Suara kaya ngene dasare diules ning nggon dekokan. Tak iso apa ya Mas Eko? Sayangi sitok. Apa? Wong swara penake kaya ngene ora gelem adan. Aku tuh ora becik kok iso. Kok iso? Ngoleh. Ora. Pak Eko ki lek wayah jemuah ya budal. Budal endi? Alhamdulillah. Ngopi. Kowe sampeyan ya? Reyong guluku ya kuwi. Ora to. Senadyan amung sedhela Mas Eko. Heeh, senajan mung sedhela. Nambah Nduk Hartati. Salam. Ya aku iki gandeng to ora ngerti judule iki mau judule apa to Nduk? Judule Indonesia Raya. Nah, Gusti Allah, Kang Sanuri Indonesia Raya. Pokoknya lek topine sik ning sirah ateges sik jejet. Heeh. Lek topine wis ning dengkul berarti melorot. Jokin menyang apa, Nduk? Ya langgami. Oh ya, heeh. Langgame ya Indonesia Raya. Langgami Indonesia Raya. Monggo dipimpin Mas Eko. Aku kang seleramu. Baper lo Mas Eko. Kaya ngenteni tukul wayu. Janjimu terasa sinimpan jroning kalbu. Dengar tati pepujanku. Saestu Kang Mas. Tak jaluk jo citra janji. Insya Allah. Doni masira sing tak tresnani. Amun sira dadi atirina wangi. Aku tansah angan-angan. Moga-moga Gusti kangenan sasu mate Solo. Hop, pikir tak padoni yuk. Mas Kentung kurang ajar. Tak sunati pokoknya kowe engko titenono. Sing kok sunati apane? Lek eneng warep gandrung, eneng warep bermesraan, eneng warep ngerusui. Bal iya. Ora lho kok dawane ora umum. Lah kok Ya. Kuwi lek gedine barang oleh cet kaya ngopo. Nggih sabuk. Lah kok teko sikil. Mas Kentung. Dalem dawuh Pak Eko. Iki dina aku kok grogi. Kok saged? piye to? Gak iso grogi ya, Pak. Lah wong kuwi lho dulur wedoke karo ngelus-elus aku dadane aku ki ya kok cet Ngelus-ngelus niku ateges mboten kok tresno mboten. ora ngelus-elus. Ngelikne, Pak, mpun sepuh nggih, eling. Ora ngono. Ngelus-elus golek enggon sing arep dituthuk malah. Oke, baik.
Muak. Tidak diragukan lagi. Pak Eko lho ki. Dang di CO tayupe ready. Monggo Nduk. Nduk Hartati ki sing BC buka celuk. Ning alas iki ning kutha lho. Bare buka celuk lho. Ya dintekne Pak Iko. Kledang, kledang. Madani. Songko MC Aku ngenteni terbang Sayang ngenteni Yo ngalah. Kok Ramle dong geret-geret sampean. Ayo Nduk, Hartati. Yo, Halo. gajetke Nduk. Kledang-kledang lho ya, aja ledang-ledang. Sing penting anu ya. Ya. Ala katur-tur. Ala katur-tur. Sing Ya, ditutur ya, niki ya. apa? Ya Ya, ya ya. ah. Heeh, ya. Ya, Iya ya. awas nek ora. Iya, ala katur-tur. Ben kok teko mburi tak jaluk lho, Ya, ora? ya, heeh. Ya. Ya, Gagi. Oke, yuk. Ya. Kledang-kledang kaitan Ala katur-tur. ala katur-tur. Ala Yuk.
Enjih, sahabat awis ngaturaken matur sebaik-baikipun kinarya sedaya para pandemen langan beksa ingkang menika wedal sampun kepareng rawuh hangestrini pawiwahan prasaja saking bajenipun Kang Mas Nyamin delasan Ibu Siti.